ya. Ya ora kaya pagelaran iki ngono no. Rumangsaku ki kok ya wah jan. Ora kaya sak gedagan iki rasane marem, ayem tur ya tentrem. Ana gawe apa iki, Mak Cilik? Ngene ya, Gun, apa, Nduk? Ya wis bot-bote wong abot dadi wong tuwa. Lungguhe wong tuwa ki ya sembur, ya uwur, ya tutur. Rikala semono putuku si Dedi kae sing bocah mbelus. Kuwi sowan nang nggon aku. Mbah pareng matur, "Ana apa to, Det?" Aku kula niku ajeng nyuwun tulung. Lah kok kawinginane kok mung tulung wae. Lah tulung apa jane? Gandeng adik kula niki wingi nderek napa njago dados kadus. Kadus ki apa? Kepala dusun. Oh, tak kira nek tunggale wedhus sakmene ngono. Mboten, nika kadus niku kepala dusun utawi dukuh. Pun kasil kula ajeng nyambat panjenengan kula aturi gelar wayang. Aku ya ngomong aku ki ra ndek wayang ya digelar. Kono mlayu nang nggone lelikmu kono, lekmu Gunawan. Moyo nang nggonmu apa ora wingi? Nanggonku ya nangis. Oh, nangis meneh. Ayo adol welas. Wong dagangane ya mek karek kuwi kok ya. Lah piye-piye? Ya wigatine ngene. Wigatine aku ro panjenengane Mak Cilik supaya mangayu bagya. Adikku utawa ponakanku Janu Haryanto. Heeh. Iki duwe sedulur lanang Dedi Mulyadi Haryanto. Oh, ngono. Heeh. Dedi Mulyadi ning nganggo Haryanto. Heeh, yuk rembuke. Ha, rembuke ya mung kepengin bakal ngunduh. Ngunduh le dadi rombongan. Oh, ngono. Heeh. Dadi aturane rombongan ki jane piye aku tak jelaske ngono lho. Isine ki nek aku arep mantoke karo adimu kae kok ya iso melu ngunduh. Ayo wis. Rembug iso dirembug ngono wae. Kabeh iki kanca ngono lho. Heeh, aja mung kanca ning sedulur sak lawase. Nah. Iya, ngono ya kaya ngono kuwi sing kena kanggo patuladan. Sepisan kuwi sing kaping loro. Heeh. Nalika semono mundi dawuh saka Pepadi Purworejo. Aku nampa dawuh timbalan saka Pepadi Purworejo supaya anggelar kabudayan gandeng wewengkon wilayah Purwodadi Ngombol Bagelen kuwi nampa pagelaran 2 titik. Sing sepisan iki tak unduh ya digelar nang kene babar pisan. Sing kaping loro sesuk nang tlatah Bagelen. Kosek aja ngono ya. Aku wis oleh tembusan. Ki mau saka Pak Natan, saka panjenengane Bapak Kepala Pepadi, ya ta, Ketua Pepadi. Iki wis nang Bagelen, sesuk aja nang kene ngono. Mongko aku ya wis kadung matur karo Pak Deku, Pak De Sunarno sing kagungan Kumpul Laras. Waduh, iki monggo mawon aku yo muni ngono. Kula niku namung sak derma yala tanpa rupa aku ki dadeke korwil ngono lho, Le. Wah, korwile panjenengan. Heeh, membawahi Kecamatan Bagelen, Purwodadi lan Ngombol. Nek tak rasake ya bener gandeng saiki nang Bagelen wis diunduh ta. Sesuk ya nang liyane Bagelen, mbok apa ya nang Ngombol, apa ya nang Purwodadi. Ayo sesuk golek nggon mbok menawa gandeng pepundhenku ya lenggah. Heeh. Iku uga kalebu anggota DPR sesuk kersa kenggonan. Nah, menawa lho. Cacak-cacak. Ora kersa ki piye mesti kersa wong karang iki ya budaya, budayane dhewe ana tembungan kae lho, kearifan lokal ngono lho. Iya. Nek ora ngluluri budayane dhewe sapa nek ora ngluluri dalange dhewe arep dalang endi ya. Ngono to. Ning ngene ya, Nak. Pripun? Iki dirawuhi dening panjenenganing para her-her. Matur nuwun. Heeh. Ana Bapak Camat Bagelen, Bapak Sigit Kurniawan Saputra, sarjana SM ki apa ya? ENG. Ngono. Terus meneh panjenengane Bapak Kapolsek ing Bagelen ya kuwi AKP Subandi. Ana meneh rawuhe anggota DPR Kabupaten Purworejo ya kuwi Bapak Danan Purnomo SH MSI. Kepala Desa Dadirejo Bapak Mairul Nuraini Cakra Wibawa. Lho piye to? Ah kok sampean apal, Mak? Apal wong kabeh iki kancaku ki nek Pak Camat ki kancaku nang FPRB ya. Heeh. Heeh, terus panjenengane Bapak Subandi ki nek nang ana kedaruratan ya mesti petruk aku, omah kobong, bojo digondol wong barang iki sok ketemu karo aku. Ngono. Kok karo Kyai Luhur apal mbok jajal rasa nganggo catetan. Heeh, ding awakku ya dene saka mburi kok. Apa meneh uga dirawuhi dening Ketua Pepadi mau ya kersa medhar sabda ya kuwi Bapak Sukamto Esos. Uga dirawuhi dening Ketum Rapi wilayah Purworejo. Ya kuwi Bapak Adelan. Wah, jan tenan bombong rasane pamikir. Sore mau uga rawuh. Sapa? Saking Sanggar Setaman penyanipun Bapak Muji. Heeh. Pak Muji Waluyo. Heeh. Ya rawuh, ya dalang senior. Uga para palang gedang ya isih kepareng rawuh. Iki malah ditunggoni karo Bapak Lurah saka Jenar Lor. Jenar Wetan, ding, Jenar Wetan. Heeh. Ya maune lor terus pindah ngetan. Heeh, wong cok senengane pindah kok. Nah, ya syukurlah. Sing pokok awake dhewe ana kene mau padha ndedonga muji syukur marang parasane Gusti, muga-muga putuku Janu anggone ngasta pusaraning praja dadi kadus utawa kepala dusun mau bisa dadi pemimpin sing apa ra? Amanah. Qanaah. Amanah kok. Heeh, ding amanah nyun sewu arep muni sakinah mawaddah warahmah aku mau. Ngantar kaya ora wong rapi. Kok gek Kusnul Khotimah barang. Aja seru-seru. Senengane kok ngudal mati ora. Ning ngene nok, ora sampurna yen ora nganggo disengkuyung selawatan ngono lho nak. Oke, monggo. Monggo kanca-kanca selawatan ben mengko bisa mangke ayom-ayom tata titi tentrem kalis ing saniskara. Monggo. selawatan. Nggih, mugi-mugi menapa ingkang dipun jangka saged sembodo lebda ing karya jumbuh sing padha digayuh. Allahumma amin. Ya semoga-moga kasembatan. Akeh para ingkang kepareng rawuh. Oh, ana. Iki malah ana. Sutresna budaya akeh sing padha rawuh. Iya bener, ana undangan saka apa Sarsigap ya rawuh, panjenengane ketum Sarsigap ya kuwi Mas Sulis. Pak Ling Supardi saking Kalibengen rawuh. Bener. Wah jan bombong tenan awake dhewe mayang nang kene iki. Ditunggoni wong pirang-pirang saiki seneng rasane atiku ning sedih sesuk-esuk. Aja kesuwen, rasah mikir sesuk. Sing penting saiki. Heeh, bener. Aja kesuwen iki gandeng wiwite ya wengi. Ana bintang tamune barang diaturi jumeneng. Wis ndang disepot jek ndang metu ngono lho, kaya muntul-muntul kok. Heeh. Yo Gareng Widi Wanasaba supaya jumeneng. Serampat ya. Ya serampat. Wis ya. Wah, diceret-ceret iki genah. Hop. Nah, ngono lho. Buddha. Hei, ngerti aku sing orjen. Lawas ra petuk Hesti Wirama. Wah. Iki lho angger rombongan kaya ngene iki wis duk entuk dum-duman jarik apa urung iki kanca-kanca iki. Selamat malam, wilujeng dalu, good night. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cangik, utawi Ki Sarjono kalian Ki Gunawan HW. HW. Hadi Widodo Mr. Wah, iki lho dadi. Sik sik sik, aku ana mr ki apa kuwi? Ngangger pethuk iki wis pokok aku nyenengke tenan. Angger pethuk ketemu iki mesti mr ngene. Teko kene jam pira mr ngono ayo jam gek nembe Pak ngono. Teko kene wis pokok alhamdulillah Nyengkuyung sedyanipun kula warga ageng Pak Dukuh Enggal utawi Pak Zanu, Pak Kurniawan Zanu Haryanto. Alhamdulillah sampun dipun winisuda minangka dados punggawaning desa, dados Bapak Dukuh utawi Pak Kadus utawi Bapak Kepala Dusun. Mugi-mugi anggenipun ngayomi masyarakat tansah pinayungan rahayu wilujeng, tutuk anggenipun momong masyarakat. Pawarta sing tak tampa ya Pak Dukuh ki isih enom, merga umure isih 26 taun. Durung krama isih legan, isih Mbok joko. isih-isih lega, Pak. Iya. Mbok jane iki wayangan bangane kok wayangan pindho iki dadekke siji karo rabi ngono terus. Terus nyupit ki anake Dedi ngono iki lumayan lho Pak. Wah iki terop iki tenan ombone ra jamak-jamak lho iki. Nek karepku mah ora kaya ngono rek. Lah ngopo? Karepku dadi kadus wayangan. Ya, sesuk rabi wayangan, ya, sesuk duwe putra wayangan meneh, sing ragati kakangne. Ya ora apa-apa nek cara kanca-kanca ya entuk jarik telu ngono hitungane. Wis pokoke alhamdulillah, pokok berkah barokah samudayanipun tebih saking Wonosobo. Ya mrene iki ya bakune ndedonga, Pak. Karo kumpul kanca-kanca seniman lumantar menika para pepunden sepuh saking Pepadi, Rapi, lan sedaya para punggawa pemerintahan, Bapak Camat, Bapak Lurah, Pak Kapsulsek kalian Sek, Kapolsek. Apa? Kapolsek. Lah aku muni Kapolsek. Ora wae kok. Lah piye aku? Muni Kapsulsek ngono kok. Krungune sing ra cetha. Lawas ra petuk kowe kok langsung kaya ngono. Yo Pak. Pak Kapolsek menika tesih wonten mriki nggih. Tesih nggih Pak nggih. Wis pokok aman angger pelantikan kepala dusun ana Pak Kapolsek terus Pak Danramil wis pokok aman. Aman. Uga pawarto sing tak tampa kene iki 80 taun ora wayangan. Leres. Ya to, awit supite Pak RW nganti tekan saiki iki urung wayangan. Mula ya ngiras pantes kanggo hiburan ya to. Pak Kadus nyenengke warga masyarakate lumantar para kadang Hesti Wiromo. Dalu menika komplit kru sowan sedaya. Komplit wae sing nyuling ya ora komplit iki, iki ora komplit iki. Apa? Sing nyaron nyambi ngrebab kok ya ora komplit. Jane komplit, oh wis genah wiraswara telu. Wah iya, wiraswarane ana Ki Kenthus, terus bapak Itus. Ki Itus terus Pak sapa iki jenenge? Pak Lembut. Ribut. Oh Pak Ribut. Terus iki Pak sing wah Erik. Nek kowe nek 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 jenengan iki kok nek jenengan iki ora Erik ning Patrick ya ya kuwi. Waranggana 7 sowan kabeh. 2 4 6 7. Mongko ngene lho Pak, dagelan iki angger nek dagelan kok munggahe karo bojone ya ngene iki serasi. Bojomu ana apa? Ana. Endi? Iki nomor 3 kang tengen iki iki. Iki lah iki. Wak plinteng iki bojoku e. Heh? Iki ngaku-ngaku senengane ora. Lah mau ning transit nih, Mas, mbok ning panggung ki bareng wong aku ki munggah panggung ora digandeng bojone. Ya ngono karo aku. Wis meh 2 taun ra nyindeni aku tak tendang sisan kowe. Iki ya, iki ya leren ngaso ki mergo gek duweni bocah cilik, sampeyan ya kudu menyadari. Aku ki ya gumun nek aku sing mayang iki nang omah nganti meh 2 taun nek lekku sing mayang kuwi melu. Oh bejane dhewe-dhewe. Ayo nyilih lah ora kelong kowe kok. Ha iya. Nyatane ya mrono-mrono jenengan tetep istiqomah. Dadi ora cara niku ora milik liyane. Tetep hanya satu Mbak Niken yang di rumah. Betul. Ngono lho, Pak. Kuwi gateke. Sik-sik kowe kan angger ketemu aku embar-embar ngopo. Seneng banget aku angger ketemu petuk sampean iki. Iki untung ora cepak sampean ora diceraki botol. Engko dagelane mesti liwat ngendi? Lewat kono tok ngono tok ngono aku. Kapok aku nek kon nyerak kono iki kapok aku. Untung botole botol sing plastik, nek botol beling kowe ora cilaka aku. Untung ra ono isine. Untung ra ono isine. Sinambi kanca-kanca yoga midhangetaken apa carane iki? Klenting-klenting menika. Karang ya sinden iki 2 5 6 7. Iki ya Mbak Yu, iki Ibu Mara sepuh. Aku ya gumun karo sampeyan. Lah ngopo to, Pak? Wis pirang dina pirang bengi iki yo ngedur wae keliling Jawa Tengah, Jawa Timur. Kuwi laris to kuwi? Wah. Tenan kuwi bar ndek bojo ki saiki mbok menawa ki wahyune nang bojone kuwi. Wah, tenan, Pak. Aku pel duwe bojo ki langsung dengkulku lemes ora jamak Jawa, Pak. Tak tamake joget serampat ming 3 kembangan ki iso mak tenger-tenger ae. Wah, sasi poso ki pokoke tak gas terus. Wah, wah, wah. Iki Pak Kadus benjang menawi sampun gadah garwa aja lali. Angger duwe gawe ki ruwah. Poso ki digas terus. Ya, piye kaya aku saiki wis mulai ada badi-badi. Apa carane iki? Ya wis to ya cah pinter ya. Ayo, lewat banyu suci perwito kenthel kuwi dadi padha iki. Lambemu ora. Ayo, nek encer ya bojone muni waduh ngono. Apa meneh gek tempelke wae wis. Wah. Ya contone iki nun sewu, Pak, iku bukane saru utawa menyeleweng ki ora. Panjenenganipun Mas Zanu ki beliau sebagai kadus carane kadus baru ki selalu menerapkan alat filosofi alat kelamin laki-laki. Weh, kok sik iki perlu digenahke. Alat kelamin laki-laki. Lho tenan. Iki nun sewu, Mas. Nggo gawe paugeran le ngasto dadi kepala dusun. Ya iya, iki menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki kuwi ana telu. Kuwi ana telu, iki ora kok saru. Ya. Siji, ya toh, jika dibutuhkan akan tampil tegang dan tegas. Oh. Nadyan ndelik panggonane. Alat kelamin laki-laki kuwi. Kuwi akan tampil dan tegas saat dibutuhkan oleh masyarakat. Nek ora iso tegas slentik. Slentik loro. Tumrape kanggo Mas Yanu? Ngopo? Ya kuwi lho kon tegas mau lho. Lah iya kudu tegas. Angka loro. Angka loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wah. Kuwi. Teges iki ya lawan politike. Ah, ora ngono. Ngono. Mongko lawan politike mung Mbak Yune. Mbak Yune. Sesuk sing kon makili PKK ki Mbak Yune wong urung duwe bojo. Sesuk ndang enggal-enggal duwe jodoh dadi ana sing makili dadi ibu PKK. Esuk PKK bengi, sore PKK bengi pekekekke. Ah iya. Kuwi nomor loro, nomor telune. Telu kuwi jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri. Copot dhewe. Ayo nek copot dhewe iki nek kira-kira wis arepe pindah. Sik kuwi genahke. Ya kuwi tegese jika klimaks akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri tegese ora sombong, Pak. Oh. Tetep ngayomi warga masyarakate, apa sing dibutuhke masyarakate kudu iso nyembadani. Paling ora ya nek urung iso menyembadani ditampung sikik mengko kanggone aspirasi dirembuk ana ing kantor desa. Oh. Tur ya kadus, kadus kuwi ka kuwi karep, dus kuwi wadah. Dadi kudu iso karep dadi wadahe aspirasi warga masyarakate. Asmane Janu Haryanto. Ayo, karepe piye kok wong tuane jenenge Janu Haryanto? Ben pecah ndase ben. Zanu. Zanu. Ayo Janu apa? Artine apa? Mbok Kang Sinan siki. Ayo kowe garing cerdas kudu iso. Mula kok Dedi ki karo nangis, Dedi yo nelpon aku ya karo nangis-nangis, Pak. Apa? Tulungi aku. Niat kabeh ditangisi. Zanu, Zanu, arepe Z Z Z A Z N U N apa? Zanu. Za za za. Za. Za kuwi tegese za. Za. Zaman. Zaman, zaman saiki iki ora kok pilih lanang wedok. Sing penting bakune pinter. Oh. Ya toh. Ning aja gampang minteri wong. Aja gampang minteri. Wong ki tegese iso ngapusi. Aja sok nglomboni wong. Zaman saiki mergone apa? Wis zaman Z beda wis karo zaman beda karo sing zaman dhisik-dhisik. Saiki wis milenial, Pak. Cara dadi perangkat ya kudu iso elektronik ya toh. Cara perangkat kudu nut lakuning jaman kepiye, kudu ngematke warga masyarakate. Iso gawe nyawiji. Nunggal rasa, nunggal tekad, nunggal jiwa. Muga-muga yen wis manunggal karo warga masyarakate iso nyembadani apa kekarepane warga masyarakat. Insyaallah tutuk anggone ngayomi masyarakat. Ya, pinter tenan. Har. Har harus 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 apa? harus harus lomo, Pak. Lomo. Teges iki lomo. Ya kaya ngene iki gelar wayang kulit kaya ngene iki ya nyenengke warga masyarakate. Sesuk ora ketang wulan sura ya wayangan meneh. Ngono ora ketang sing danani mbuh sapa ngono iki. Ayo kakangne meneh men kapan. Oh, kuwi utange sing Yan. nyanyi ya Yan, Kakang. Yan kuwi Dian, Pak. Dian, Dian. Dian. Dian kuwi minangka dadi pepadang. Dadi Oh. nek ana kok warga masyarakate mempunyai kesulitan mara nggone Pak Kadus, insyaallah akan mendapat dian utawa pepadang. Kuwi ibaratnya solusi. Keri dhewe to. To ki tino nyo nyo. Rakitan karo ndase mut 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 ngono wis dila nyo nyo. Rakitan karo ndase mut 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 ngono wis dilakoni. D yang kedua. D kuwi ya dasare panjenenganipun Mas Dedi ya wis ngono kuwi lho Mas. Karo kanca-kanca supel. Karo kanca-kanca ya digatekke ora ming Dasare iki ketua kok. pemuda. Kae. Dedi iki ketua pemuda, Pak. Iya. Mula kok aman. Karang Dedi iki wis dadekke ketua pemuda iki aman. Nek Dedi urung dadi ketua pemuda, wah Ah sing celemer iki kuwi kok. ora aman. Terakhir I. I, alhamdulillah insyaallah berkah barokah samudayanipun. Amin. Wah, Berkah. Akhir-akhire ya berkah, Pak. Heeh. Sing ditunggu-tunggu. Bengi iki ki tasakuran. Kuwi ya ono artine, Pak. Tasakuran artine. Tasakuran. Ta kuwi tandane yen to Mas Zanu sak gotrah kulawarga gedhe imane. Syah. Syah kuwi sahnya jika disaksikan oleh orang banyak. Contohnya kaya bengi iki disekseni para punggawa pemerintahan lan sedaya para warga masyarakat wonten ing ngendi niki? Pletuk. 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 Dadirejo. Dadirejo. An anugerah yang dinanti muga-muga sak bibare wayangan iki pikantuk wahyu wahyuning kamulyan wahyuning urung-urung kok an kurung. Kuwi kurang afdol jika tidak disertai dengan tasakuran. Tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ane mau An kuwi ya anugerah. Ah, iya. Iki lho. Nang desa Dadirejo. Dadirejo. Lah kono ki ming dadi-dadi tok kene iki mbulet e. Dadirejo. Da. Da kuwi dalane iki mah dilewatke dalan galian watu. Dadi aku iki ki tenan apa ora ya lewat kene iki ngono. Proyek Dilewatke umum rumah saya jare kaduse anyar kok liwatke dalan proyek iki aku. Dadi. Di kuwi dimen desane maju ya piye carane sing wong ning ngarep. Ayo padha bareng-bareng tetunggalan makmurke desane. Rejo, re. Re kuwi re rejeki insyaallah banyu mili. Wah, elok. Ya amin, amin. Jo. Jo lali budayane, Pak. Ah, nanggap wayang. Nanggap wayang. Saurarane ya riogan lah nek ora nanggap wayang lah. Pak Kadus Nek tang ora ya. dusun Pletuk. Pletuk. Ple kuwi. Apa? Ple. Oh iya, apa? Ple. Apa? Plaplo plaplo, ayo mikir. Lah kono ki plak-plok plak-plok tok kene iki bulet. Pletuk kudu. Ple kuwi pelajaran. Dadi Pela kuwi ora pele. Ya gedheane. Ple iki plengah-plengeh. Tadi ple. Ya ya kok plengah-plengeh, ple iki golek liyane to. Ple iki. Ya pelajaran. Ayo kudu dadi. Ple. Ayo. Ayo apa ayo ayo. Plecet kuwi dadi andalane. Wis men sakarepe. Tuk. Tok kuwi gu, tok iki kepethuk. Dadi yen wis wis ana plecet mesti kepethuk pikire. Ora wis mbuh wong wis dadi. Ora wae ana bang plecet awak ndelik kok. Lah petuk. Ya pethuk, pethuk wae nek ora ana plecet. Dubek apa jenenge butuhan ya sampean mlayune mrono. Matur nuwun. Matur nuwun apa? Liyane do mangan bakmi aku ming ngoceh dhewe. Rasa nesu prihatin. Rasa nesu apa? Wong ndok pitik wis disigar. Ana silete kok ndak takon sabar. Wong aku tekan kene kon langsung kon maem kok tak delok ngono. Lho, ndok pitik kok disileti. Paling ora ki wutuh, Dedi, Dedi. Klepon wae aku arepe njupuk disingkir karo panitia. Aku ora ngombe banget cikat cakute trengginas terampil panitia arepe dimadheng arep dasai. Piye ngelih, Dedi? Oh. Bakmine Pak aku bungkus gedang lho kok baline. Ora sah ngresula, wong jenenge apa ngregengke swasana disambati kanca ki ya kudune ikhlas lahir batin. Wis ta aja nangis ora. Dadi bojoku ngidam jajan transit wayang. Engko aku dibungkuske lho ora ketang siji dad dadi iya. Ora ketang apa jenenge gedang terus apa iki klepon terus apa iki jenenge tahu crackers lemper. Wah aku bungkuske dad. Nek mie wis kaya sak sing nanggonmu ra ana ki ana khase kene iki ana. Apa, Pak? Browol. Browol ki apa, Bro? Browol. Make Dedik kuwi tukang gawe growol. Growol ki growol, ngerti ra growol? Makanan dari apa itu, Pak? Khas kene. Oh, telo. Telo. Sesuk digawani sesuk mesake men rasa. Wih, Mas Dedi growol kuwi digawake aku. Growol, growol. Growol artine apa? Growol, gro. Gro kuwi sigra jumangkah. Mas Zanu dadi kadus muga-muga mengayomi masyarakat. Wol, aja nganti owol. Owol kok. Owol kok. Ha ya wis pokoke bodho sing penting masuk. Growol kuwi mungsuhe kethak plenti, ha nek plenti ki apa ya? Plenti, plenti. Angger wis plen mesti plenti ngono dadi. Angger wis diplenke mesti mlenti ngono gitu lho. Ya, matur nuwun iki ndak malah engko njeblug sirahe. Gunawan. Wis. Wis. Gu. Gu kuwi ya digugu. Weh, kudu apik lho, ora apik. Wan kuwi dermawan. Guna gu. Nah. Nah, kuwi ya gu kuwi digugu. Nah kuwi narima, wan kuwi dermawan. Apik ah. Nek sarjana. Sarjana, sar kuwi tim sar. Jo kuwi aja. No kuwi nomor rekening. Dadi maksude piye yo, En? Sak muni-munine ya. Tim sar njaluk sedekah ngono apa piye? Ha iya wong biasane. Ngawur ora. Ya iki kabeh keluargane Mas Dedi kabeh. Nyengkuyung sedane Mas Zanu iki ya gegojekan bareng-bareng bakune ya seneng. Ugi menika nyawiji para sutrana budaya ngersakaken lagu Lungiting Asmara saking Ki Demang. Nggih. Nggih, menika paring bebungah 100.000. Oh, matur nuwun mugi-mugi ora lokak nanging saya kebak penyanipun Ki Demang. Ki Demang Cakrawangsa. Ngono ana lakeyang apa, Lek? Wah iya. Lah iki ana layang maneh. Demang de kuwi. Wis ah. Oh, ora ya wis ya wis. Wis. Njaluk imbuh ora urung. Iki ana kintaka meneh sing lumantar saka aku iki to, saka Pak Dukuh. Papak Kalirejo. Oh, do rawuh to Kalirejo. Kalirejo. Heeh. Iki selamat kagem Mas Dukuh enggal. Semoga amanah ngemban tugas. Amin. Nah niki Nyidam Sari, lagune Nyidam Sari kalih oh Mbak Septi sing nyanyi. Wah iki mesti ana-ana iki. Ana bebungah lho lembarane 200. Oh lho ngandel yakin wis ora ana ki. Aku dadi dalang ya mah korupsi kok nek sithik. Niki ngene Lek, pagelaran bengi iki luar biasa. Dadi upamane kok ana klajuking wektu njaluk pangapura. Ora apa-apa, Pak. Sore mau uga ana pentas dalang cilik. Dalang cilik. Dadi mbok menawa ingkang mresani lumantar streaming iku kok limbukan dawane ra omongan tekan jam 1 nyuwun pangapura. Dadi lekase wit bengi. Mas Anung kalian Mas sapa mau? Ki Anung niku anak kula. Ha iya, Dik Anung kalian. Rencana ragil ning mah jedil melih. Dadi ra sida ragil. Ya ora apa-apa kuwi jenenge kebablasan sampean itu. Sapa? Iki sing arepe dhisik. Niku ngidam sari riyin niki lungiting asmara mangke sambunge. Dijupuk tiba tengah. Mbak Septi. Nah, pancen sing disuwun niku wau saking Pak Dukuh Papak. Kalirejo. Jumeneng langsung karo bawa, rasah nganggo spot. Ayo. Nggih. Karo dibawani. Iki ngidam sari sikik terus engko lungiting asmara. Sugeng dalu Mas manten anyar. Sugeng dalu no. Wah, jan ngene iki. Pasuryane tambah sumringah. Sumringah duwe bojo. Aku mangkat wis ana sing nyiapke. Bali tekan ngomah. Wow. Tekan ngomah wis ana sing nglerke. Mimi. Hah? Teh, resake teh ya wis ana sing nglerke teh. Tenan. Ngersake kopi. Susu aku. Oh. Apa dilerke susu. Nggih, nek kan nderek bingah nderek mangayu bagya nggih. Agem Mas Yanu, Pak Dukuh ingkang enggal, mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Durung jarene isih single, Mas. Dadosna apa? Dadosna wakil masyarakat ingkang amanah, sabar, lan tangguh. Nggih. Yo bawani Pak Sedi. Nggih, siap. Inu mani banyu. Mingkar mingkorengo kara. Pangkur. Suarane Septi piye, Reng? Wah, jos, Pak. Nek karo suarane bojomu. Wow, pedes bojoku. Pedes. Kok iso Mas nyambi nyambel apa Mas? Wah, edan edan. Nyambi ngulek sambel apa Mas? Wah, aku ki nek karo sinden ra ngopo-ngopo. Iki lho, nyuwarane Mas apa ning ning iso mengerteni, Pak. Angger wis teko ngomah kuwi ya wis ora apa-apa, sing penting ya ndi ngono ki ana jatahe ngono wis aman langsung klep. Sing penting jatahe, Mas. Wong wedok ki angger duit ngono wis langsung mingkem no. Lah iya, penak to le ngrateni. Nek ngono sesuk bali kowe tombok ya. Hah? Nek sesuk baline tombok kowe. Ora masalah. Sing jenenge nafkah ki ya ora bakal ana tomboke ya to. Ora apa-apa wingi bar ngunduh saka Jawa Timur pindho karo Pasun karo iso ijole luwih akeh ya, Mas. Ijole luwih akeh. Oke, oke. Tenang wae no. Njaluk apa tak sembadani. Hakarana karenan marati siwi sinawang res mining kidul. Iso bacot ki, Reng? Iso. Jajal. Sinuba Wah, iso. Sinukarta. Jos. Yo, Mbak Septi. Wes. Sarane sapa wi? Ki Widianto. Wes. Aku ki Widianto, aku najan dadi ora dadi dagelan, aku iso dadi dalang. Piye suluke piye? Lho. Winahing sepi. Wah, asem tenan pas meluke ono cah-cah kuwi karo aku. Bajigur aku. Ngece we. Asem mau dilokke cah-cah kuwi. Wingi omonge ora kaya ngono. Wingi omonge ora kaya ngono. Oh, cucukan tumbak. Tumbak cucukan. Tumbak cucukan. Asem bajigur iku kanca-kanca asem. Wingi le omong ora kaya ngono. Wingi omong ora kaya ngono. Ora, ora, iki CS wong padha-padha widi ngono aku. Iya. Nang kene iki ana dalang jenenge Widianto, ana dagelan Wonosobo jenenge Widi Gareng, ana dalang Purworejo jenenge Widi. Blero. Yuk, Mbak Septi. Mereka tarata Atining ilmu luhur. Gareng. Kang tumrap ning tanah Jawi Jawa. Piye ta sampean iki kok? Sing tibane nglegeno kok Jawa. Wulu. Lho nek aku ki mahape, Pak. Nek angger nek ana apa jenenge? Ana rujak-rujakan ngono ta. Aku biasane rujak, rujak nanas, pantese wadahi gelas ngono terus karo rujak, rujak nangka, rujake wong edipeni. Oh tiba nglegeno kok ana wulune. Yo bareng. Agama Agama ageming aji. Aji. Penane bareng jebulan ya. Monggo. Ngidam sari. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Pak Dukuh Papak Kalirejo. Awit paringipun. Apa masli rama sekar melati aku kumbangi damsari. Apa masli rama marake wong bagus aku kang bakal liwati. Sindak senit tangilaku semana janji prasetyane ati. Tiada sekemen keling netra rinasa kerasa rasane kriya beda rasa jagat raya kali kana wakir lan samudra pamanise aduh dadi ati sakwase. Nalikane rai dalu atiku lam-laman sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lagae lintange mlaku. Joget nak yo. Lintange mlaku. Oi. Yo. Sampun nggih Pak Dukuh Papak. Nggih. Mbak Septi Lenggah. Ya. Nggih. Atur menika nuwun. Susul. Kula tak nyuwun sing 2 taun ra nyindeni aku. Nah, iki, Pak. Kangen saja. Mbak Niken. Nggih. Lagune Lungiting, Lungiting Asmara. Pamundhut saking Ki Demang. Ki Demang. Yo. Ki Demang rok niku. Nggih ngoten niku. Yo disepat yo cah yo. Yo. Ae. Oh, oh. kae, munggahe bareng aku, Pak. Wah, jan aku rumangsaku. Iki mau. Iki po ya nek umpama aku dadi dalang ki kaya ngene iki ya. Munggah karo bojone tirik-tirik kaya ngene iki. Mongko liwat nggon sing peteng-petengan mau, Pak. Wah, aku. Tanganku tok gandeng ta mau? Hah? Tanganku. Ora, mbok yakin. No ning undak-undakan ngono ki. Ora. Rene lho rene ngono. Ora. Ora. Aja kaya ngono. Mbok digandeng lah. Aja engko mbok aku dikampleng karo kae. Ora apa-apa engko tak tambani. Walah ya tambani-tambani luwih mah luwih nemen nganggo palu. Monggo Mbak Niken pamundutanipun Lungiting Asmara saking Ki Demang. Ki Demang Cakrawangsa. Nambah-nambahi jeneng. Cakra. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. Sugeng dalu Yayang. Waduh. Dangu mboten pinanggih. Rasamu piye, Nak? 2 tahun ra disedani. Rasamu piye, Nak? Ya, saiki iso nyindeni karo bojomu. Alhamdulillah. Nggih niki rak nganu to bot-bote nderek mangayu bagya. Hajatipun Mas Dedik sak keluarga. Nggih saged sowan. Nggih. Wah iki. Nek biasane ya luweh. Oh ngono. Ya ya mangkat ya ngono ora ya ngono. Biasane aku ki milih nyindeni sing tuwa. Lah ngopo to? Kepenak. Kok iso? Nah iya ta. Mergo gampang dihapusi ngono ta. Berarti milih nyindeni Mbah Sar wae. Heeh. Sing apa kuwi? Paripurna ngenyok imbal watongko. Apa? Ya ora. Ora ngono kuwi. Kok suwe-suwe kaya blero. Asem lambene kanca-kanca jigur tenan aku. Ning wingi ya wis tau ndagel kok ndadak. Wah ndageli ning kene iki tratapan. Kowe lek omongan ora kaya kuwi. Kowe lek omongan ora padha. Ya mergane iki apik sampean. Aku nganti tratapan aku bajigur nek konangan piye aku. Wis konangan kok. Dadak nek konangan piye? Yo Mas, diracekke Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Yen ana piyayi sing bakal manunggal ya wis diaturake. Iki mau ana pesenan saka nggih tlatah kidul kono Mas Pinggul jare arep munggah panggung. Oh ngaten. Heeh. Oh nggih. Iya Mas Pinggul katuran munggah. Heeh. Sepoti co, sepoti co. Turuk turuk turuk. Mas Pinggul monggo. Oh eh oh. A oh a. Monggo monggo Pak. Eh oh a. Dua lolo. Tuk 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 tuk. Sumangga sumangga sumangga. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk. Wilujeng dalu Mas Pinggul. Nggih, sugeng dalu Pak Sarjono. Masya Allah wilujeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Siap nggih Pak nggih. Suwe ra ketemu piye kabare Mas? Alhamdulillah. Apik Pak. Sae Pak alhamdulillah. Widianto suarane ora ngono kuwi Widianto kuwi. Apa Pak? Suarane ora ngono kuwi Widianto kuwi. Ora ngono ya. Kon ngopo iki, Lek? Awe Pak. Nggih, ingkang sepisan nderek ndedonga muga-muga putu kula ingkang nembe dipun tetepaken dados dukuh wonten ing pletuk mriki pinaringan karahayon. Amin. Nah, kaping kalih monggo kula aturi nyumbang ora usah ndadak nganggo nyumbang dana utawa bea. Nyumbang dana ya ora duwe kok, Lek. Mulane kuwi aku ya ngerti kok nek ora tau payon. Aku sumbangan to aku iki. Heeh. Ning ya nyumbang suara ya iso. Swanten, swanten. Heeh. Suara elek iki? Ora apa-apa. Monggo, Pak. Anu Slendro Songo, Lek. Oh, Slendro Songo. Slendro Songo, Lek. Nyuwun bawa selingkuh kae to kuwi. Oh, sesideman mawon. Ah ya sesideman ya. Kalian dikancani ya. Kancani, kancani. Oh, dikancani. Ayo milih, milih. Iki sapa nak sing meni-meni iki? Nawang. Ah, sip. Ayo Nawang. Kancani Nawang. Tapi aku bawa tok kae lho, Lek. Oh, wis beres. Jane jane linggo wae kok ngadeg barang. Joget. Ya ora apa-apa ngadeg wong dipresani mburi. Joget apa kendangane? Heeh. Ya wis gonggo minan to ya. Oke. Ayo nok nok nganu Nawang. Eh. Kaya wibawa. Na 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 na. Rasa tuturi kok amatir. Ini nok tengah nok. Wiwitane anderek sang pekek. Cengkoke piye, Reng? Wah, apik. Oh. Priya bagus. Iki ya seniman serba bisa kok ya. Apa-apa iso. Heeh. Dalang ya iso. Nyuling, nyuling, nyuling. Nyuling ya iso. Nyuling ya, Pak ya. Kang olah budaya cengkoke nyindeni. Heeh. Sowan menyang kutha gedhe Bandara terus kayung yon selendang kuning. Selendang kuning pas. Apane? Ku slendange. Lah niki pas kuning. Saking ukir pas ora? Ya wis wis. Kang saking ukir swara kurang permana ning wasir sesa ngungrum. Kaya Pak mantep tenan Pak iki Pak. Ya karang ya kuwi putra siswa. Kaya Pak mantep tenan. Nek karo mancing ya karo reng-reng. Heeh. Angungrum marang bendara tiasu lestya pijer angin cangake alis tampani kendang. Wah. Terus tresno sasideman. Joget Pak. Joget ya. Suwun nggih Pak nggih, suwun Pak. Nyuwun niki langsung dindangdutke tipis-tipis mawon sarambahan terus mengko sinambung lagu pamundutan akeh. Ya, didum-dum. Luweh becik patenono timbang pepisahan. Senadyan sesideman mesti kasembatan. Matur nuwun Mbak Nawang. Sami-sami. Reng. Mbak Nawang iki titele DRA. Apa kuwi? Dokter Anda. Hah? Dokter Anda. Duh. Apa? Dadi rondo anyar. Wah, kok iso? Oh, iso. Lho sing nyelentem malah oh lah melas temen. Ya, ora apa-apa. Sing nyelentem kok mah oh lah melas temen. Yo, iki pamundutan saking sing di omah. Oh, Mas Janu. Mas Dedi. Nyuwun diwacake. Panyuwunan lagu Layang Kangen saka Mas Apri Kampret tim live layar lebar. Oh. Oh, monggo niki Mbak Indi. Oh, In. Layangmu wis tak tombo wingi kuwi. Itu kuwi ya. Ayo In. Saking Pedukuhan Wojo dan Karangjambu. Iki isih trah kulon iki, Pak. Nggih. Iki kedu iki cah kedu iki. Nah, jarike keduka kuwi kemana-mana. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu nak, rene nak, rada rene nak. Pripun? Jari omah nyanting mburi wae. Mbok benerke ta? Ora wani ya. Ngene. Oh iya, saiki wis dadi manten kok ya. Calik iki. Sugeng Layang dalu apa, Pak? Mak Cangi, Mak Limbo. Layang kangen. Layang kangen saking Mas Jan. Mas Dedi. Mas Dedi. Terkhusus tim layar lebar. Nggih. Mbok pilih Mas Dedi badhe duet. Melambaikan tangan. Ora. Ya. Yo, monggo. Ngepek ya aku ya. Ora apa-apa langsung yo bar iki. Sak rambahan mawon nggih. Satset-satset. Heeh. Nggih. Layang kangen sampun, Pak. Wonten malih. Wonten meneh ta iki? Napa malih? Permintaan lagu dari Karyono, lagunya Puspitonolo. Wah, iki tiada yang lebih indah. Mbak Cita gimana? Puspitonolo. Puspitonolo. Wanodya. Ah, duet iki, Pak, duet. Oke, duet ro kowe. Oke. Iki paling bebunga 1.000 iki. Nggih. Iki bendarane piye iki? Yo. Yo. Puspitonolo duet sama Bu Cita. Wanodya ayu utama. Oke ya, Bu. Ya. Ya. Wah, liyane ora diwiru kok wiru dhewe to, Bu? Cah kene kok padake. Edian tenan iki. Tan ana liya mung sira. Matur nuwun, Reng. Nun. Tekan goro-goro to iki sambatan. Manut. Oh, manut ya, matur nuwun. Ayo nak menawa kebacut ndak ora prayoga dibacut kelakone ya. Galuh para Kurawa budalan tumuju ana negara Ngamarta tambuh-tambuh apa kang sinedya ana ayo diwat-wati kaya ngapa kedadeane.